¡Gol! ¡No! ¡La ganó! Yeah.
piye masuk ku piye pel era tuwane ngene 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 pemau ratune kena kencing manis soe cek gejala mas gejala piye pel belajar ojo ratune ngeleke titik-titik bang piye bareni ratune bali nikah ratune ngisi-ngisi jalanan apa iki sinar mestika. Lah yo, maksudku yo ngono. Maksudku yo ngono, kok mau mlacat. Balik, balik. Jang lah lho iki. Eh, kok iki ratu wae ngahi iki. Ratu yo, sing gagah lho. Aja ngisi-ngisi bose to. Ku iki. Ku iki dhek walah. Kok iki ratu yo aja ngahi iki. Ngahi. Mas, aja bojo ngono. Lah kok iki wong kena penyakit kencing manis barang yo melu ae. Timbal barang yo. Apa? Kono ae dadi metu panduwo kono iki genang sing gagah ngono sing gagah ayo aja bidik apa dite wong tengah ayo njaluk sik njaluk sik njaluk sik njaluk sik mas kula njaluk gendinge ngono ta eh bagun njaluk gendinge pak tak wampleng sing ngapi ngapa teko bagun barang aku tekan bagun iki mau opo opo tekan bagun gendeng aku sing ngapa bagun iki manut bagun aku kondi iso orang, ya jeng sini sini aku lho oh iso iso ngono ya gajah pengen tuh dasar ya aku ayo gajah ratu untuk ayo mas kita bui ratu mas ratuan mau ayo untuk gagah orang gagah tak kemen balik oh Tepuk tangan
kisir-kisir tak gendah. Kowe ki piye tak karep piye ta, Jat? Kowe iso apa ora? Kowe nek ora iso karuan rasa melok kowe iki. Angel leren to melok kowe iki. Eh dialak ta celatu, heeh. Ora celatu, Jat. Kowe iki cengah kowe. Itu tonton masyarakat sampai di shooting bareng lho. Eh, shooting karo BMP lho. Eh, distroping gelundung loro ngatem mas bolok. Eh, mangkane to lek nganu nggae teori, coy. Teori yang dimpakkan itu teori. Eh, sabar iki amun bebek opok. Sabri ya. Kok kowe ngomong sabri? Teori, Jat. Arek iki aja-aja turunane songet kowe iki. Turunane songet wong edan Sukarjo. Wis turu songet kok omongne. Lah iya, putra kancaku kok arek edan. Iya. Iso ora? Iso. Itu tokne ora? Lah iya. Lah iya, arek iki padha meneng ae. Meneng ae dengkulmu mlocot to. Iya. Kowe iki wis ora iso kowe lek jarang jelas e. Ayo Mas, jawab Mas, jawab Mas. Oh, jawab memang apa? Jawab memang apa? Lah kok iki jumlahe 47 lho. Arek sing tuwung mari iki grup apa to jane? Grup rusak titis sempurna jalan. Hei, hei, kok ale ya jaranku? Arek goblok. Wis jarane dua kowe. Iki gedeng jar. Hei, cepet arek edan. Kowe iki jaran nembok gendong lho arek cuwung lho. Terlalu cengeng ngene iki lho. Nemen. Jaran pirang taun ta asline? Wah. Tumpai tumpai dasmu iki. Kono bondo nang endi? Ayo le ke piak tok para wadya bolo jemar ka. Udan maksana lho. Yeah.
karo. Piye? Eh, kowe ora ngerti sapa sing duwe sapu kuwi le. Iki ibuke iki ta. Lah kuwi sing kon sampe ilang ndasmu gawe taruhane. Ora ngerti ta Mbak Gum iki wong piye ngono ora ngerti lho. Oh. Mbak Gum iki wong sing disegani. Lha piye ta? Angel musuhnya udah gendeng ngomong Gopal kan tadi perangi perang tuh dek masuk gak pacul ya pake gematul dia semua no. Apa? Eh arek gede ayo perang, bisa perang apa tau uang iso aneh-aneh wayai perangi perang dek kal lagi ya lah hei siapa biayaan biayaan dari siapa dan tebong sih bubuk kurang manis ambilnya rada icakat sini bubuk kena jangan icakat malam mah aku ada mah icakat mudah itu uang tua icakam itu Bu. Nek, sing api lho sing manis lho. Oh, nyuwun sak. Eh. Halah. Bentar jeng bayi kono yo. Hei. Biaya atom iso mbokor iki. Kono ae. Si dene jaluk si dene. Lah kok nyapa jawabmu nyapa? Oh, alah mabok, Dek. Mabok. Mari ngono udungi iku tunji bener bedel telakmu karo Pak Sepilis lho Pak Polisi lho Pak Polisi ya biayaan wong sing yo bali malah irunge ora cangkeme ayo la iki lah iki lah genah la biayaan pasne to dek pasne masa raine gobel iki koyo ngono ki lho kang sing bayi aku kembali enak apa rapel mantep ganan bu sing ndi to pel disalami ditiup tangane nenek ayo piye dek kok menawa di anak kawan lah kowe apa doyan wedok to biasane 47 masa doyan wedok salaman senak salaman karo ibuke matur nuwun bu ngene ya ayo dicium nak dicium dicium pipine apa aku gak mau pipine nyapa kok iso nesuwan ditoke kale ibuke sing lambi kuning ya Allah ya manis e yo lipene abang kayak mari mangan bayi iya la ibuke sitoke lambi putih ya Allah ibuke sing mireng manis iki lho kowe kok kabeh to aku mumet iki tatapmu tamu Rara nesuwan ayo perang tanding yudo lawan gobel kaya ngopo ayo Sora Anata Jayawrata Imbang yang sak padha-padha Hei, biayaan Bison, nyeblak Ayo beri tepuk tangan adik-adik buat Mas Gopal Alah Tanda mention Mari ini bongkok kali ini giliran jatuh itu ayo
kruyuk jat miko. Ayo. Es. Awas. Satu. Dua. Ayo siap. Aja ngising-ngising ge jas syuting. Aduh, iyong. Jat, makanya lagi rane gue gak kanggo, garuan ngono lo jat, ketoen. Tiba-tiba nyerimpeti ngono lo, lo ora nyapa-nyapa iso kejungkel. Ya kene tak pacul kene kowe. Iso iya ya an. Arek papa to rene sing genah iki janan. Ya Allah. Piye dek? Aslinya gak sengaja, tapi kecelakaan maut tuh. Tutup deh, sini aja, ayo. Oleh lo, pakai tamu. Pecah doku, pecah doku. Jangan lupa.